Adipati Buntarlawe saka Bojonegoro lagi bingung atine amarga bab jejodhoane anake Kumalaretna karo putrane Adipati Siralawe saka Tuban kang nduweni jeneng Raden Wiratmaya. Ramane, panjenenganipun menggalih menapa? Ibune, saktenane aku menggalih bab putramu. Kok suwe banget ora ana pawangsulan dina kang gumathuk saka Kadipaten Tuban. Kula ingkang sowan paman, ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk paman. Ya tak tampa. Angger Sadara, ora liwat pangestune pamanmu ing Bojonegoro Tampanana. Inggih paman, kula tampi kula dadosaken jimat. Sowanmu ing krana utusan saka ramamu utawa nggonmu nduweni pajangka dhewe ngger. Sowan kula sepisan ngaturaken salam taklimipun Kanjeng Rama. Ingkang kaping kalihipun negesaken rembag dedaupanipun Kangmas Wiratmaya lan Kang Mbok Kumalaretna. Yen mangkono ora ana sepasar tak wenehi pawangsulan ana ing Tuban. Menawi mekaten, kula badhe nyuwun pamit lan kepengin matur marang Kanjeng Rama. Sing ati-ati, saja kaya bocah cilik. Adipati Siralawe ngadhakake pasewakan kang nglumpukake putra-putrane. Aja kaget atimu kabeh yen dina iki aku nganakake pasewakan. Inggih Kang Mas, sajakipun wonten bab ingkang wigatos ingkang badhe dipun rembag. Iya nih Mas, sliramu rak wis ngerti yen aku iki wis tuwa. Inggih Kang Mas, lajeng ingkang panjenengan kersakaken kados pundi? Mangerti ya, kena dibratke aku iki srengenge sing wis adoh saka pletheke lan cedhak marang surupe. Aku kuwatir yen besok-besok sak wayah-wayah aku seda. Kadipaten Tuban durung ana sing ngganteni lungguh ing dhampar kadipaten. Mula kuwi putraku Wiratmaya. Inggih, Kanjeng Rama. Kados pundi? Ngene yo, Ngger. Sliramu kuwi sing bakal tak kadang-kadang bakal lungguh ing dhampar Kadipaten Tuban. Nanging sadurunge sliramu madeg Adipati, sliramu kuwi kudu wis nduweni garwa. Garwa Rama. Iya Wiratmaya. Lan mangertiya yo yen sliramu wis tak dhawuhake karo kadangmu dhewe. Kadang kula menika sinten Rama? Iya, sing bakal dedaupan kelawan sliramu kuwi Kumalaretna, isih tiba kadangmu dhewe putrane pamanmu ing Bojonegoro. Kumalaretna. Nanging kula mboten tresna kaliyan Nimas Kumalaretna Rama. Kula sampun gadhah wanita ingkang kula tresnani. Piye? Kowe ora gelem? Inggih Rama. Kula mboten tresna kaliyan Nimas Kumalaretna. Kumalaretna menika wanodya ingkang ayu sulistyawarna lho Kang Mas. Kowe ngerti apa Sadara? Cukup Wiratmaya. Apa kowe bakal ngisin-ngisini aku? Iki mau Sadara wis dak utus kanggo sowan ing Kadipaten Bojonegoro pamriye kanggo netepake dina dedaupanmu lan Kumalaretna. Nanging kula sampun gadhah wanita sanes ingkang kula tresnani Rama. Sopo? Sopo wanita sing kok tresnani? Dina dedaupan wis dadi, ubur ampe wis dicepakake, jebul kowe ora gelem dhaup karo Kumalaretna. Yen kaya ngono ucapanmu luwih becik aku kelangan anak. Sampun Kang Mas, sampun. Wiratmaya menika putranipun panjenengan. Nimas, sliramu aja melu-melu mbelani Wiratmaya. Dheweke wis wani ngorek-ngorek pasuryane Kakang. Ingkang sareh Kang Mas Dipati.
Wiratmaya putraku, manuta dawuhe ramamu. Ramamu kuwi kepengin mulyakake putrane. Manuta ya Wiratmaya. Inggih Kanjeng Ibu. Kula nderekaken dawuh. Sri Guneng, awakmu kena apa? Boten menapa-napa Gusti. Rama, kula tindak yen Rama. Sri Uning. Wiratmaya. Sri Huning lagi sedih atine amarga jejodohane kangmase Wiratmaya kalihan Kumalaretna. Gusti Putri, kenging menapa sesampunipun panjenengan marak ing pendopo kadipaten? Lah kok nangis? Iya, Biung. Dina iki aku sedih banget. Kenging menapa to Gusti? Sadangunipun kula momong panjenengan wiwit alit dumugi semangke. Panjenengan dereng nate sedih utawi nangis. Panjenengan menika wanita ingkang tetek, tatak, tangguh lan tanggon. Menawi wonten perkawis, cobi panjenengan cariyosaken kalian kula Gusti. Ngene, Biung. Aku iki lagi tresno karo pawongan. Nanging menapa to Gusti? Sri Huning, Loh, Kang Mas Wiratmaya, wonten menapa panjenengan nututi dhateng taman kaputren kula? tak sawang sliramu lagi nangis, Nimas. Mboten, Kang Mas. Kula mboten nangis. Sampun, Kang Mas. Panjenengan enggal wangsul wonten pasewakan. Mangke Kangjeng Rama duka. Huning, mangertiya ya. Sejatine aku emoh yen kudu didhawuhake karo Kumalaretna. Kados pundi? Panjenengan boten kersa. Nanging kasunyatanipun panjenengan nampi dawuhipun Kanjeng Rama. Huning, aku nampa didhawuhake merga aku ora kepengin yen Kanjeng Ibu lan Kanjeng Rama kuwi kuciwa marang aku. Saksampunipun panjenengan nampi dawuhipun Kanjeng Rama, kula sampun mangertosi bilih panjenengan menika mandhang tiyang saking derajat pangkatipun. Inggih Kang Mas, kula menika namung putranipun Ki Wangsapati, adhinipun Eyang Ranggalawe. Huning, ini Mas Ri Huning. Apa wis bener ucapanmu sing kaya mengkono? Ngarani yen aku iki edan derajat pangkat. Menawa aku bisa mbantah dawuhe Kanjeng Rama, luwih becik aku ora dadi Adipati Tuban, nanging tetep dhawuh karo sliramu. Sampun cekap Kang Mas, cekap. Kula sampun boten pitados malih kalian panjenengan. Langkung sae panjenengan dhawuh kalian Kang Mbok Kumalaretna. Iya. Ya wis, yen aturmu kaya mengkono, aku bakal dhawuh karo Kumalaretna. Nanging mangertiya ya, yen aku iki tresna lair batin karo sliramu. Lan aku bakal sumpah menawa aku ora bisa dhawuh karo sliramu, luwih becik aku mati ing palagan paperangan. Kang Mas Wiratmaya, Kang Mas, sejatosipun kula ugi tresna lair batos kaliyan panjenengan. Menawi mekaten, kula ugi prasetya bilih kula boten saged gegandhengan kaliyan panjenengan. Langkung sae kula pecah ketrocok gaman sewu ing peperangan. Kang Mas Wiratmaya, sasampunipun kula dhawuh kaliyan panjenengan. Menawi dipun tepang menika sampun ngancik sepeken. Nanging kenging menapa kula dereng panjenengan jawil babar pisan. Garwaku Kumalaretna, sing gedhe pangapuranmu yen aku durung nate njawil luwih-luwih saresmi marang sliramu. Sebabipun menapa Kang Mas?
Kula menika garwanipun panjenengan. Iya, aku ngerti yen sliramu kuwi garwaku. Nanging aku ora tresna karo sliramu, Nimas. Kenging menapa panjenengan nampi dhawuh menika? Kenging menapa, Kang Mas? Amarga aku ora bisa mbantah dawuhe Kanjeng Rama sira lawe. Sejatine ana wanita liya sing tak tresnani. Sinten, Kang Mas? Sinten wanita ingkang panjenengan tresnani menika? Mengko yen aku bloko, apa sliramu ora gelo? Mboten, Kang Mas, mboten. Kula mboten badhe gelo lan kuciwa. Yen kaya mengko, aku bakal bloko karo sliramu. Yen sejatine aku tresna karo Kalih sinten? Kalih sinten, Kang Mas? Putraku Wiratmaya lan Kumalaretna sing gedhe pangapuranmu awit pun Rama wus kumalancang lumebu ing taman kaputrenmu. Inggih Kanjeng Rama, mboten dados menapa. Wonten wigatos menapa dene Kanjeng Rama mboten nimbali kula kaliyan Kang Mas Wiratmaya marak sowan wonten pendhapa kemawon. Ngene Wiratmaya lan Kumalaretna, ing dina iki Kadipaten Bojonegoro lagi kacekan musuh saka Lamongan. Akeh prajurit saka Bojonegoro lan prajurit Tuban sing kasoran amarga kridane Adipati Hendrakatong saka Lamongan. Lah sebabipun Lamongan nyerang Bojonegoro menika menapa, Rama? Sebabe ora ana liya amarga Adipati Indrakatong nate nglamar garwamu Kumalaretna nanging panglamare dak tolak. Ing dina iki Indrakatong kepengin njaluk Kumalaretna. Menika rak gampil ta, Rama? Gampang piye? Ingkang dados sebabipun menika rak Kumalaretna. Inggih Kumalaretna dipun paringaken Hendrakatong kemawon. Piye? Wiratmaya, aja lamis lambemu. Panjenengan menika tega kaliyan kula, Kang Mas. Apa wis minger pikiranmu, Wiratmaya? Apa wis minger? Kumalaretna iku garwamu. Dijaluk wong liya arep diwehnake kok kebacut kowe, Wiratmaya. Aku isin duwe mantu kaya kowe. Kowe iku wayahe Eyang Ranggalawe sing gagah pidheksa mbelani Kadipaten Tuban. Jebul putune duwe pemikiran kaya wong edan. Jireh getih wedi mati. Wiratmaya, budhal perang saiki Wiratmaya. Inggih Rama, kula bidhal semangke. Kang Mas Wiratmaya. Kang Mas. Kang Mas Wiratmaya, badhe tindak pundi to panjenengan? Sri Huning, aku arep mangsah jurit depani Kadipaten Bojonegoro. Kang Mas, panjenengan menika manten anyar, aja ngadani peperangan. Tutokna anggonmu temantenan, aku wae kang mangsah prajurit. Sapa kowe, Nduk? Takon marang aku. Aku Sri Uning. Wahahaha. Apa ing Bojonegoro wis ora ana wong lanang nganti wong wadon kang maju perang? Senajan aku wadon, nanging aku senopati. Hayo, gage maju Indrakatong. Kowe dudu musuhku. Wong wadon kuwi dudu musuhku. Rasa gembleleng sirahmu. Mrene tak pedhot janggamu. Kang Mas, tak enteni ning lawange swarga. Kang Mas Wiratmaya. Yayi Sri Huning mati awit ndepani Kadipaten Bojonegoro. Ora kaya panjenengan, senadyan tirase Eyang Ranggalawe
Nanging panjenengan satriya kang jerih getih wedi mati. Yen mangkono, aku tak maju ing palagan. Nanging aku ora arep mbelani Kadipaten Bojonegoro. Aku maju perang mbelani patine adhiku sing tak tresnani. Amarga Indra katong kepengin ngrebut Kumalaretna saka Wiratmaya nganti ngadani peperangan kang gedhe. Kang Mas, tak enteni ing lawange swarga.